Ingkang maweh yo. Ingkang maweh wuyo. Waranggana iki nek isih enom lali ngene sing arep ngabani kok kae ranjamak. Mburi geger kuwi ya maweh waduh jantajake ngabani kae ya. Coba kancane dhewe lali ya lah ditolehe ora gelem nyawang. Kancane ndlup-ndlup wis tekne wae ya. Monggo, Mbak. Yuk diaturke langgame. Monggo. Lah kae bos mrene. Ya.